Istri yang paling baik adalah istri yang mau diajak hidup sengsara. Tapi suami yang baik adalah suami yang tidak akan pernah rela anak istrinya hidup menderita. Iya gue. Ya Allah, pokoknya nek Samratul Hikmah ngesuk kok 2 tahun setahun maning urung ketemu bojo, urung ketemu jodoh, tenang saja, dolan gene nyong Cilacap kana. Ngapa? Nangis bareng. Kulo kelingan dawuh Mbah Khalwani. Ben ketemu jodoh napa Mbah? Sing diwaca ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif. Nggih ben ketemu jodoh nggih Mas. Ya wiridane niku. Wiridan kok aduh ndase nyong mumet, ndase nyong mumet, ndase nyong mumet. Wiridan kok mumet-mumet. Wiridan niku asmane Allah. Ya Latif, ya Latif, ya Latif. Diwaca ping pira terus Mbah Khalwani berjan rosake akeh ping 10. Niku kados niku. Jadi wiridan asmane Allah, wiridan kok mumet wiridan mumet. Nggih, wong niku gumantung apa tembunge apa tembange, Pak. Saya ulangi, wong niku gumantung apa tembunge apa tembangane mumet ya mumet temenan, ya. Ngaten nggih. Karena apa? Kabehmu saking pikiran. Allahumma shalli ala Muhammad. Sing nomor 4, sesuatu yang tergesa-gesa tapi dadi apike. Nomor 4 napa? Wa tajhizul mayyit, menyegerakan menghormati jenazah, mandikan, kafankan, sholatkan kubur, lebih cepat lebih baik. Ya kayak mau ngimpi kok ketemu mayit digotong, oh berarti arep ana fitnah. Ngimpi kok ana mayit dipendem, oh berarti sing lagi dilakoni bakal ilang. Sing dadi fitnah niku bakal niku kaya niku Bu. Mulane mayit simbole fitnah. Karena fitnah ya cepat-cepat kudu dibuang. Sama secara ilmu agama, bahkan Kanjeng Nabi menyarankan, para ulama menyarankan mayit cepat-cepat enggal-enggal dirumati, termasuk enggal-enggal dikubur. Lah kita kadangkala engko ndengin, pokoknya bapane nyong aja dikubur nek nyong urung balik. Jam 12 urung balik, jam 1 urung kutul ngomah, jam 3 sore urung kutul ngomah bae, akhirnya mayite melase ditanduk. Alasannya bocah bulur, akhirnya mencak-mencak. Lah nang apa? Mayit cepat-cepat dikubur terus saya Mas Kiai, ora bulur pokoknya nyong kudu bapane nyong terakhir kalinya. Bulur jawabannya gampang. Lah wingi-wingi zaman bapakmu mriyang kowe mari ngendi? Gino wong nggih? Lah iya wingi-wingi zaman bapakmu mriyang kowe mari ngendi sik wis mati sik digawe rekasa. Kan kaya niku. Wis seda sing digawe rekasa. Itulah dadi anak sing paham, sing weruh wong tua niku nyatane nggih. Nggih. Iki kadang kala drama. Akan nonton sinetron. Nangis foto-foto nang dhuwur mayit. Pancen kebangetan bocah pancen. Masyaallah. Sing nomor 5, wa taubah minadz-dzambi, enggal-enggal nyuwun ngapura karo Gusti. Dadi tergesa-gesa ora apik, kecuali dalam niki dawuh Mbah Imam Hatim Al-Asham, panjenengane Imam Hatim niku julukane Al-Asham. Al-Asham niku artine budeg. Napa Bu? Apa karena budeg penyakit? Mboten. Budeg karena ora krungu? Mboten. Beliau julukannya Al-Asham. Sehat telingane, krungu telingane niku, tapi beliau julukane Al-Asham, budeg, tuli. Gara-gara apa? Gara-gara senengane amalane nutupi eleke uwong, ora kepengin krungu eleke uwong. Lah kita kadangkala julukane teng petanan udu Al-Asham, Al-Kepo. Apa-apa kepengin krungu, kadang lu krisi-krisi, kadang kala diteges-tegesna anu apa ya. Nggih, masalah nggih Bu nggih. Mulane monggo kita ndereng kula matur asma-asma para ulama, mergo nek ulama disebut asmanipun rahmate Allah mudhun. Amin Allahumma barokah para alim ulama insya. Nggih Bu nggih. Masyaallah niku nek ibu maca ndras Quran ku kalimat ya Bani Israil tangriku dudu negara Israel sing gempur Palestina sanes.
Dening nyong maca Qur'anana ya bani Israil adkuru nikmati allati an'amtu 'alaikum wa anni faddaltukum 'alal alamin. Lho dening diparingi keluwihan kali Allah, dening diparingi kemudahan kali Allah wong Israel, apa nggene Israel kae sanes. Sing dimaksud Quran Bani Israil adalah keturunan saking Nabi Yakub bin Ishak bin Ibrahim alaihi salam. Lah Israel negara kae negara anyaran, niku negara anyaran. Negara anyaran dibantu Amerika dan sekitarnya. Niku negara anyaran sing gempur Baitul Maqdis. Termasuk Masjidil Aqsa, Filistin, Palestina niku beda. Jadi ibune berarti ki nyong kudu tak dukung Israel. Lha nang apa? Lagi nang Quran ana Israel dudu sanes beda cerita. Bani Israel teng Quran adalah bani keluarga keturunan saking Nabi Yakub alaihi salam. Lah nek diurut Yusuf bin Yakub bin Ishak ibune Siti Sarah garwane Nabi Ibrahim alaihi salam. Lah nek Kanjeng Nabi Muhammad jalure teng Nabi Ismail alaihi salam putrane Mbah Ibrahim jalure Siti Hajar. Ngaten nggih Bu nggih? Kula lah niki mbah sejarah. Ben ngapa? Karena Mbah Kanjeng Nabi dipertemukan dengan nabi-nabi terdahulu, dengan para seniore, dengan para pendahulu, bahkan bisa limang waktu gara-gara nderek musyawarah karo Nabi Musa alaihi salam. Mau kan sakit wekdal Bu. Mandap ketika minggal rambung selesai langit-langit niku panggih kali Allah diparingi salam nang Gusti Allah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi. Jeng Nabi Muhammad boten egois, kelingan karo wong petanahan, kelingan karo wong maos, kelingan karo umate sing nang Ampel Sari. Jeng Nabi matur nang Allah, nggih ya Allah, niku selamat nggih kula tapi ampun nggih kula. Assalamu alaina wa ala ibadillahis. Keselamatan kabeh sedaya niku nggih kabeh sedaya umat-umatku wong-wong sing saleh lehat persis kaya masyarakat Ampel Sari insya nggih Bu nggih. Nampa 50 waktu mudhun langit pitu ketemu Mbah Ibrahim. Kapiye Muhammad nombol 50 wekdal. Ya wis wong Allah wis paring ya wis dipikir. Simpel saja dewe Mbah Ibrahim. Begitu mudhun langit 6 ketemu karo Nabi Musa. Piye Muhammad nombol 50 wekdal salat. Umatku sing gede dhuwur burung karuan. Kan kene niku apa maning umatmu sing ana njaluk kortingan. Barokah musyawarah karo para luhur. Nabi Muhammad bagaimanapun tetap adalah junior para nabi. Akhlake sae tetap minggah nyuwun korting sesuai aturan Nabi Musa. Nyuwun korting ya Allah 5 mudhun esyake munggah malih korting gangsal bolak-balik ping 9 saben minggah korting gangsal 9 ping 5 45 mone 50 waktu dikorting 45 waktu akhire kari 5 waktu. Lah itulah yang kita lampahi Islam Isa subuh luhur asar maghrib 5 waktu tilakoni insya Islam Isa subuh luhur asar maghrib 5 waktu tilakoni nglakoni sembayang duhur ben urip makmur nganti tekan jeroning kubur. Umpamane ana dosa subuh tekan duhur dosane dipangapura. Nglakoni sembayang asar ben urip ora kesasar. Umpamane ana dosa antara dur tekan asar salat napa dosane di ngapura. Nglakoni salat maghrib mumpung ngisi pada urip ngibadah sing pada tertib. Umpamane ana dosa asar tekan maghrib salat napa salat dilakoni dosane dipangapura. Muter terus barokah salat sing 5 waktu mislu khamsi sholawati kana harin jarin ala babi ahadikum katsirul ummah. 5 waktu niku gambarane kaya apa? Kaya kali Bengawan sing suci bening banyune. Kula jenengan weruh ana banyu bening suci banyune adem anyes jenengan jegur adus sedina sewengi ping 5 resik napa resik? Bersih napa bersih? Kaya dene salat sing 5 waktu. Mula perintah puasa mudhun ayat, perintah puasa mudhun SK cara bupatine.
perintah puasa mudhun surat rupane ayat, perintah zakat mudhun ayat, perintah api karo tangga mudhun ayat, tapi perintah salat sing diperintah menghadap langsung karo sing awe berarti nopo saking pentinge perintah salat sing gangsal wekdal. Amin Allahumma ya robbal. Dan niku pelajaran nih 5 waktu inggi salat inggi, tapi jangan lupa di situ ada pelajaran berjumpa dengan nabi-nabi terdahulu. Dadi kula jenengan dadi wong 5 waktu nisae. Nomor 2 aja kelalen karo para pendahulu, karo para luhur, karo para ulama sing wis mejang kula jenengan, mucal kula jenengan dongakaken kanthi Rabbana ghfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Nggih Bu nggih. Acara khol tesing mboten Bu? Tesing Mbah, khol umum, khol Mbah sinten, Kebumen ya Mbah Bodronolo misale, Kebumen ya petanahan napa, Ambelsari napa pepunden-punden wonten petanahan Ambelsari dikholi. Dalam rangka napa? Hormat karo para luhur sing wis mbabat-mbabat tanah Ambelsari. Ibu lurah nggih, tahlil sedaya dilampahi. Lah menika pelajaran ning ngoten, kelingan karo para punden, karo para luhur, karo para pendahulu. Ziarah mereka inggih utamakan dulu ziarah yang keluarga leluhur piyambak, terutama wong tuane dhewek. Amin Allahumma. Iman temen wong ganteng ora sembayang, iman temen wong bagus ora. Nabiullah Yusuf bagus tekun, Nabiullah Yusuf bagus regep. Nabi Yusuf niku bin Nabi Yakub sama dengan Israil. Jadi nek ibu-ibu deres Quran kepethuk kalimat ana Bani Israil, Bani Israil, Bani Israil. Contoh, ya Bani Israil adkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum alal alamin. Niki ayatnya bapak-bapak biasanya apal. Sebabnya apa? Kadang-kadang Mbah Yai dawuh, Mbah Yai kula ngimpi diwai duit dibalekna wong kono adol ya kowe melu tuku. Nggih, mulane golek ayat sing ana adol tuku. Fadol tukum. Kowe balik nang ngimpi jare ngene Pak. Balik nang ngimpi sing elek dibalik nang kono ngimpi duwe duit. Kan kadang-kadang ngimpi nek cara ilmu Jawa kan tafsirannya kewalikane. Ngimpi kok duwe duit itu berarti bakal kelangan. Ngimpi merumung mati berarti bakal nampak fitnah. Mayit kan fitnah, mulane cepet-cepet dikubur. Sing jenenge mayit niku. Kadang-kadang kita ora adate wong Jawa kaya ngene kula jenengan. Seda kapan? Bar maghrib. Syukur-syukur jam 10 wengi dikubur, tapi kan kadang-kala lingkungan ya, menghendaki napa? Mengko bae bar subuh dikedukna jugangan, dikedukna liangan, nggih, akhire engko dikubur jam 8. Jam 8 jam 9 wis mandan kawanan, be kadang-kala telepon pokoke ora bae. Nyong kudu ketemu karo bapane nyong untuk terakhir kalinya. Oh, anaknya senang luar. Anaknya nang Jakarta, anaknya nang luar pulau. Mempersuwe-suwekan. Mempersuwe apa Mas? Memperlambat. Mempersuwe-suwekan. Loh, ngubur jenazah, ngerumat jenazah niku sesuatu yang lebih cepat, lebih baik. Karena beliau mau tafsirannya sing jenenge mayit ngimpi ketemu mayit, ngimpi nggotong mayit kuwi pada fitnah. Mulane sing fitnah cepet-cepet dikubur. Jenenge mayit bagus ya cepet-cepet di rumah kubur. Nah niku dawuh Imam Hatim Al-Asham, sesuatu yang terburu-buru, al-ajalatu minasyaiton, sesuatu yang tergesa-gesa rata-rata ditumbangi karo sifat setan. Pas karo Quran menungsa senengane tergesa-gesa, senengane terburu-buru kaya gula jenengan, termasuk gula. Sinten Bu? Wa kanal insanu ajula, menungsa niku makhluk sing senengane kemrungsung, tergesa-gesa. Nggih napa nggih? Wong wadon kepengin ayu tapi kemrungsung selek kepengin ayu, hasilnya apa yu? Kemayu.
Wong bagus selek kepengin bagus, buru-buru kepengin bagus, akhirnya gemagus. Kenapa? Kemrungsung, selek kepengin ayu, akhirnya gembarang kemayo, guyang guyu, apa maning dina Setu, maleme malam Minggu, metu guyang guyu, pamer pupu payu, 50.000. Ya. Malah jare dimurai. Dan apa kepriwe, Bu? Wa kanal insanu ajula, menungsa niku makhluk kados kula jenengan senengane kemrungsung salat selek kepengin rampung, wiridan selek kepengin bubar, deres Quran dening suwe teman ora rampung, tahlilan diwaca kabeh dening ora rampung, begitu berkate metu sing mau ngantuk dadi melek apa meneh nek ingkunge gedhe nggih Pak, aku temenan kaya gula persis. Niku Bu, insyaallah. Tapi nek jagongan karo kancane, cekelane piring ana batagore, jagongan wong papat karo besti-bestine, ngrembug bandane tanggane. 3 jam ora mandeg. Tapi nek wiridan 3 jam rasane suwe. Kula sinten Bu? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridho illah wa liridho irrasul wa li ijabatil mas'ulu ala hadihini wa li kulli niyatin salihah bi barakatil fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin imamil muttaqin sayyidil ghiri muhajjalin at-tahirin kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan katsaratan biidznillah wallahu ma'as sabirin. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam man razaqahullahu bi waladin wa alaihi ta'limihi wa ta'tibihi faman 'alamahu wa adabahu razaqahullahu bi syafa'atihi wa man taraka waladahu jahilan kana kullu dzambin 'amilahu alaihi. Amma ba'd. Hadratul muhtaram wal mukarram, para alim, para kiai wonten Ambelsari, Petanahan, Kebumen ingkang tansah kula hormati, kula muliaken, Suriah Tanfidiyah MWCNU Petanahan, Suriah Tanfidiyah Ranting Ambelsari ingkang tansah kula hormati Al Mukarram Romo Kiai Haji Habib Syekh, ingkang tansah kula hormati Romo Kiai Haji Zainal Ali, Al Mukarram Romo Kiai Haji Fathur Rahman, Al Mukarram Romo Kiai Haji Ahmadul Khudaifa lan sedaya para alim nggih kepareng sama rawuh ingkang tansah kula hormati, kula muliaken, kula ta'zimi para masyayikh wonten Petanahan, para masyayikh wonten Ambelsari ingkang tansah kula hormati keluarga besar Musholla Al Ihsan, sedaya takmir imam musholla ingkang kepareng sama rawuh ingkang tansah kula hormati, saking Forkompindah Kebumen Ibu Bupati ingkang mewakili Pak Muhsinul Mubarak, staf ahli SDM ingkang tansah kula hormati, ingkang tansah kula hormati Bapak Camat Petanahan, Bapak Dan Ramil, Pak Leksono, Bapak Kapolsek, jajaran Babinsa Babin Kamtibmas ingkang sama-sama kita hormati, Ibu Lurah ingkang tansah kula hormati, Ibu Kepala Desa Ambelsari, Ibu Umi lan sedaya para rawuh, keluarga besar grup hadrah napa Pak asmane? Samratul Hikmah ingkang muga-muga barokah, manfaat, maslahat, selamat dunia akhirat.
lan ugi sedaya para rawuh ahli pangaosan, Bapak Ibu ahli pangaosan, ahli sholawat ingkang insyaallah dipun rahmati kali Allah Subhanahu wa taala. Allahumma sareng-sareng Pak Bu kula dherekaken hamanekung puji ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala kanthi tahmid sesarengan biqaulina alhamdulillahi rabbil dene sholawat salam kita sanjungaken dumateng Nabi Agung Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam minangka sekaring jagat mustikaning bawana ingkang saestu satu kita dherekaken dawuhipun sabdanipun ingkang muga-muga berkah lan berkahi wonten ampel sari. Allahumma ya rabbal Allahumma shalli ala Muhammad. Mbah Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bu, nalika Kanjeng Nabi Mi'raj minggah saderenge wau dingendikani Pak Musinul Mubarak panggih kali Allah, sederenge niku Kanjeng Nabi teng langit siji tekan pitu niku kepanggih kalih nabi-nabi saderengipun, kalih nabi-nabi senior. Teng kitab Sirah Nabawiyah Mbah Syafiur Rahman Mubarak Furi, Mbah Kanjeng Nabi ketemu kali para nabi langit siji loro telu papat lima enam pitu. Langit siji Mbah Kanjeng Nabi ketemu kali Nabi Adam alaihi salam. Nomor kali langit kepindo Nabi Muhammad kepanggih kali Nabi Yahya wa Isa alaihi salam. Langit ketelu Nabi kepanggih kali Nabi Yusuf alaihi salam. Langit kepapat ketemu karo Nabi Idris alaihi salam. Langit kelima ketemu karo Nabi Harun alaihi salam. Langit keenam ketemu karo Nabi sing gede dhuwur. Sinten Bu? Kondang gede dhuwur digdaya jadug. Sinten Bu? Nabi Musa alaihi salam. Langit kepitu nginggil kiambak ketemu kali Khalilur Rahman Nabi Ibrahim alaihi salam. Nabi-nabi ingkang ketemu kali Nabi Muhammad niku menjumpai minangka pungkasane para nabi mbah Nabi Muhammad menika ternyata ora ketemu karo salah satu nabi. Sinten? Nabi Nuh alaihi salam. Nabi Nuh alaihi salam. Padahal Nabi Nuh nabi terkemuka, tapi Nabi Muhammad boten kepanggih kali Nabi Nuh alaihi salam. Para ulama menafsirkan niki dawuh para ulama beda madhab. Madhabe pripun? Nek Kanjeng Nabi Muhammad weruh wong ngeyel bandel angel niku didongani supaya sadar nampa hidayah sabar. Tapi nek Nabi Nuh napa jalure Nabi Nuh? Nek ana wong angel bae, bandel bae, bangal bae, angel bae didongani cilaka mencit. Gini apa nggih? Niku dadi bedane niku. Nek Nabi Nuh umate angel bae didongakna cilaka mencit, tapi nek Kanjeng Nabi Muhammad angela kaya ngapa, bangala kaya ngapa, sulit kaya ngapa, ngeyel kaya ngapa, tetap Nabi Muhammad kalian sabar didongani datang calon-calon umatipun niku Kanjeng Nabi rahmatan lil. Ternyata Mbah Kanjeng Nabi nalikane semanten ketemu karo nabi-nabi sederengipun, posisine Kanjeng Nabi lagi sedih, posisine Kanjeng Nabi lagi galau, posisine Kanjeng Nabi lagi duh kita masyghul sedih. Gara-gara nopo? Gara-gara kelangan orang tercinta. Nabi tetaplah Nabi seorang manusia, walaupun kita ndak boleh kepedean.
menyamakan diri kita kayak Nabi. Loh, Nabi ya kayak nyong-nyong dewek. Maksudnya kepripun? Pada menungsa nggih mboten saged. Nabi kekasih Allah, tetap Kanjeng Nabi menampilkan sisi-sisi kemanusiaan jenenge basyariah. Napa Bu? Basyariah. Nabi dahar, Nabi nggarwa, Nabi peputra, Nabi tibalang watu berdarah, Nabi sare, Nabi sakit. Dados mboten melulu apa-apa mukjizat. Yang melulu apa-apa mukjizat sampai ditakutkan oleh Kanjeng Nabi. Sinten Nabi sebelumnya? Nggih nika Nabi Isa alaihi salam. Bangeting sempurnane apa-apa mukjizat, apa-apa senjata pamungkas, apa-apa mukjizat nganti ora garwa, ora peputra, kleyang kabur kanginan jajate samilang. Kori sinten Nabi Isa alaihissalam oleh umate disalah pahami saking sempurnane dipundi-pundi disembah-sembah oleh umatipun. Mula dari pengalaman niku bahkan Kanjeng Nabi Muhammad mboten patek seneng ya diparingi mukjizat ning mboten pateo seneng mukjizat sing kedawan-dawan, kecuali yang paling disenengi Nabi mukjizat Al-Qur'an niki. Soalnya napa? Mukjizat rupane tongkat. Wong sing bisa tilik tongkate Kanjeng Nabi ya wong sing bisa ziarah mriko. Rupane sendal, sing bisa tilik sendal Nabi tinggalan Kanjeng Nabi ya sing bisa dugi mriko. Nyabrang segara, numpak pesawat, ora pesawat ya kapal, kapal ora jaduk ya akhire becak. Ya mbok menawa. Odong tindak mriko berarti sing bisa duweni weruh tilik makam Nabi, tilik tinggalan Nabi, tilik sendal Nabi, tilik tongkat Nabi ya wong-wong sing duwe diparingi kemampuan secara finansial, diparingi rezeki kesempatan tindak mriko. Tapi nek mukjizat Quran modale apa? Modale hidayah gelem. Wong sugih cekelane Quran, wong urung sugih cekelane Quran, nggih Bu nggih. Wong kota cekelane Quran, wong desa kaya gula cekelane barokah Al-Qur'an. Petunjuk barokah Quran, pembeda barokah Quran. Setidaknya wong niki mukjizat kesenengane Kanjeng Nabi Muhammad, masyarakat Ampelsari cekelan Al-Qur'an. Al-Qur'an niku napa? Setidaknya telu barokah Quran. Siji, Quran bagi masyarakat Ampelsari tibyanan likulli syai'in. Napa? Menjelaskan sedaya hal. Niki barokah Quran. Tibyanan likulli syai'in, menjelaskan sedaya hal. Quran bahas halal haram dibahas. Quran bahas dedaharan bahas. Quran surga dibahas, neraka dibahas. Quran bahas kelambi. Apa sih masulin nganggo kelambi? Ibu-ibu ngagem-ageman nggo ngapa sih? Samrotul hikmah ngapa sih pakai seragaman? Men ngapa? Siji Quran bahas libas, baju niku libas. Libas ayyuwari sauatikum warisha. Bulurah pakai busana, jenengan pakai ageman kuda nganggo kelambi. Ben ngapa? Quran dawuh libas ayyuwari sauatikum. Napa? Nutup aurat, nutup sesuatu sing ora pantes ditokna nang muka umum. Setunggal fungsi kelambi aja nyalai kodrat, fungsi kelambi nutup aurat. Utunggo gaya-gayaan tok, utunggo murah-murahan nang Shopee tok, dumet 12.12 diskonan dan sebagainya. Orang mung begaya-gayaan tok, orang mung ayu-ayuan tok, orang mung tren-trenan tok, orang mung begagah-gagahan tok. Tapi fungsi kelambi Quran bahas nopo? Rupane Quran bahas libas ayyuwari sauatikum. Sing pertama fungsi utamane nutup aurat, nembe nomor loro warisha perhiasan.
ibu nganggo klambi nutup aurat iya, tapi ben disawang mandan kewes pantes luwes ya sing fashionable enten niku fashionable apa bagus wong jenenge ibu busanane warnane warna wis gelap ben keton mencorong ana pernik-pernike kayo ya ora ketang urung lunas. Berarti ngerti fashion wong klambine wis rada gelap otomatis diparingi sing mencorong nggih Bu nggih. Dhuwur batik ngisore ireng ngisore gelap ora ketang coklat ora ketang krem ngandhap dhuwure batik dhuwur batik ngisor batik ora masuk kecuali badike padha malah kayak baju tidur. Ngaten nggih niku, tapi fungsi utama kembali ke awal perkara ganteng perkara dadi ayu niku nomor loro. Nomor pertama sing jenenge klambi libasa yuwari sawatikum nutup aurat, nutup sesuatu sing ora pantes ditokna di muka umum termasuk rambute ibu-ibu nek salat rambute dijaga sebab dari 10 golongan asyratu nafarin la yaqbalullahu sholatahum 10 golongan wong sing salate kerja bakti cara ngene kula kerigan sami Bu alhamdulillah kita sama kerigan kerja bakti jenenge kerja bakti kerigan ya ora bayaran pada wong ibadah ya oli kesel tok anak-anak salah satunya panjang Nabi ngendika 10 golongan niku sing salate mung kesel jengkang jengking pledang-pleding tok ora nana pahala ganjarane salah satunya adalah wong wadon sing rambute keton nalikane salat mulane niki rambut wong wadon aurat mulane ditutupi ibu mpun sae ngeteng mriki ngageme ibu apa rane Bu cip niki ibu nggih perkara mengko kadangkala rambute modot selerong-lele wong nyatane pun berusaha setidaknya sudah berusaha ora babar blas mala yudraku kulluhu la yutraku kulluh wis berusaha sebisa mungkin ki napa nggih nggih oh wis jaga rambute mandan ngene ora kan di tanggal-tanggal naya kae nggih Bu nggih niku ibu niku malih wong wadon sing salate kerja bakti kesel tok salah satunya mau rambutnya keton nomor loro wong wadon sing lunga saka umah ora gelem pamit karo sing lanang darani apa sih tenang Pak tak bela Pak tenang bae Pak sing penting langsung undang nyong maning. Ngapunten niki dawuh Kanjeng Nabi kula menyampaikan wong wadon tindak-tindak lunga-lunga sakan dalem kudu nampa ridane bojo lanang ibune takon lah nek wong lanang arep lunga-lunga apa kudu pamit ora pamit ora apa-apa mengko dingin aja keprok-keprok dingin. Wong lanang lunga-lunga saka umah memang tidak ada kewajiban pamit sing ana kewajiban pamit ibu garwa minangka sigarane nyawa bojo wadon teng bojo lanang cuma jarene mbah kula guru kula sing jenenge wong kowe kan ora menang-menangan ora kalah-kalahan jarene urip nang alam dunya bareng Brian memang sing punya kewajiban pamit bojo wadon Mas nyong arep kondangan sing nang hati-hati Mas nyong arep mangkat kondangan ngan hati-hati Mas ki nyong arep kondangan ngan hati-hati den ora mangkat-mangkat ngene sangune ya kuwe piye wong wadon tindak wajib pamit wong lanang memang tidak ada kewajiban pamit bojo wadon tidak ada kewajiban mung apike jere wong rumah tangga terus napa wau Brian berarti jaga siji lan sijine apa siji ben sing wadon atine ora melang-melang ora wedi atine nomor loro krasa ana sing nomor telu ibu takoni teng tiang sanes ibu dadi ana jawabane
Saiki wong lanang las mancing los. Areng apa las los ora gelem ngomong lunga ado las los. Iya, memang ora wajib pamit tapi ibu ditakoni teng Pak Lurah, Bu Lurah tawa Pak Bau tawane Pak RW takoni, "Bu, babak teng pundi?" Ibune kan kadung gelak. Jawabane ya melu gelak. "Babak teng pundi?" "Embu minggat, mbok." Ora taren sih nggih. Nah niku memang tidak ada kewajiban pamit wong lanang teng bojo wadon tapi apike nggih. Apike ben atine sing wadon tetap ayem tentrem nang ndi engko ibu takoni nang tiyang sanes ana jawabane nggih. Tapi ibu tindak-tindak lunga-lunga apa meneh nginep-nginep wajib pamit karo bojo. Nek dewek termasuk lunga senam nggih Bu nggih. Oh. Baelo bapak-bapak kondur sore-sore setengah gangsal jam 4 ningga kondur kang sawah gupak lendut gupak belet gupak lemah apa sing ora kang sawah kang kebon kesel urung sing kang kandang ayam gupak ayam. Balik kon laka apa ibune teng masalah nang arep balai desa ibune nang ngarepe nggone bestine pada kumpul-kumpul katokane ngapret jongkang jengking jentrat-jentrit peldang plending lho Mas Ulin kok ngerti liwat kadangkala orang deleng liwat. Mula kadang-kala balik ngaji kan sore-sore nggih Pak Kiai, sore-sore set. Kadang-kala orang sengaja liwat ngarep balai desa ana ibu-ibu denglang-denglung ana sound system apa. Oh jebule nang balai desa lagi ana ibu-ibu lagi senam. Nyonya ngomong karo sopire, alon-alon ya gue. Alon-alon ya gue. Maksudnya gue pengamatan Mas, gue pengamatan. Ibu-ibu, kayak ibu pada maringene pada pamit apa ora nggih maring sing lanang gelak. Ora tau nggih Mas. Pancen Bu. Nggih, tindak teng pundi mawon ngalap ridani bojo lanang nggih Bu nggih. Ben jenengan salate kepenak ditampa mergane diridani karo bojo lanang. Wong wadon nek nderek dhewe Kanjeng Nabi top kepenak. Siji wong wadon gampang swargane patang perkara dicekel. Pinten Bu? Papat. Sekawan. Papat. Pinten Bu? Kawan papat ya ora papa lah ya karo sapa. Sing nomor siji wong wadon sing kecekel swarga jare Kanjeng Nabi le ngendika setunggal adalah salat khamsah ya, 5 waktune sae 5 waktune bagus. Nomor loro kideleman nggih puasa Ramadan ana utang-utang yati sebabe wong wadon kepengen sempurna puasane ora bisa ndelala wis kari jam 3 ndelala lampu merah tamu tak diundang nggih. Nggih, mulane disaur sing nomor 3 wa ata'at zaujaha taat karo bojo, taat karo sing kakung ngalap ridane bojo lanang nggih Bu nggih. Tindak-tindak pamit nggih Bu nggih. Senam-senam pamit nggih Bu nggih. Tindak-tindak napa maling nginep-nginep mereka ngene bestine pamit nggih Bu nggih. Sing nomor 4 wa afidat farjaha wa afidat lan ngreksa sapa wadon farjaha ing bekakase wong wadon bekakase direksa aja diler senggon-enggon apa maning disilih-silihna apa maning disewak-sewakna. Ki nomor 4 wong wadon kok cekel patang perkara apik jare Kanjeng Nabi mati sewaya-waya kecekel surga lewat pintu mana saja. Allahumma mergane angsal ridane bojo kakung ya ridane Gusti Allah. Alhamdulillah nggih. Rambut dibahas kali Quran kita nganggo klambi ibu pakai baju nggo ngapa? Yang pertama nutup aurat libas ayyuwari sauatikum nembe warisha. Risha niku napa? Zina. Zina niku napa? Perhiasan. Risha perhiasan. Gula nganggo klambi biasa kaos oblong nutup aurat tapi pen ibune keton mandan lemu kulane niki yang mandan nganggo sing anapane gue ya jadi kaosan ya ora apa-apa munggah panggung
Sementing nutup aurat. Tapi kan benda libasut taqwa memenuhi 4 kriteria. Siji, pakaian yang dipakai suci. Nomor loro, pakaian yang dipakai niku nopo saking rezeki sing halal, orang nyolong, orang rampok, orang ngutil. Murah ya utang ya ora apa-apa nyatane utang sementing nyaur. Sing nomor 3, libasut taqwa kelambi niku sing kepriwe? Nutup aurat. Lah sing nomor 4 sopan. Lare-lare mangkat ngaji patang perkara. Siji kelambine kudu sak rezeki sing halal nggo tuku, ora nyolong, ora begal, orang rampok. Nomor loro suci, minimal bersih secara kasat meripat, secara wangi gandane. Sing nomor 3 kelambine bocah mangan sekolah pendati libasut taqwa. Nomor 3 napa Bu? Nomor 3 adalah nutup aurat. Lah sing nomor 4 sopan. Sebab anak kelambi nutup aurat ning ora sopan. Contohnya apa? Kula mlaku deng munggah panggung menapa Mbah? Dan kula kaget ora omong-omong isa. Matur nuwun nggih Mbah. Jan kula jimprak niku untung izin nom. Iya kok langsung apa sih niki kotak infak jariah untuk pembangunan musola Al Ihsan RT 6 Desa Ampel Sari, Godong Jati, Godong Layu, Ampel Sari, aku padamu. Iya iku wong pernah mikir jare pada pantun-pantun bae tak gongi pantun ya. Nah niki Bu kula mangkat dik nutup aurat kelambine. Iya jebule nganggo daster. Sopan apa mboten? Mboten. Wong lanang nganggo klambi wadon, wong wadon nganggo klambi lanang nggih. Sop nutup aurat tapi ora sopan. Dados niki dados kula mangke Mas pas selawatan mangke pas selawatan. Mangke kula matur santai mawon. Aja giri-giri. Mangke kula pimpin. Nggih kali kula ya mbok menawan anak mengko rogo-rogo mbok ya utang bulure ya ora apa-apa mengko beres lah sing penting nggih. Allahumma shalli ala Muhammad. Siji Quran tibyanan likulli syai'in, bahas sedaya hal. Kelambi dibahas, pakaian dibahas, makanan dibahas, sedaya dibahas, bobojoan dibahas, tata cara napa sedaya dibahas. Tibyanan likulli syai'in, bahas sedaya hal. Nomor loro, Quran kesenangan Kanjeng Nabi, mukjizat yang paling disukai Nabi. Sing nomor loro barokah Quran adalah napa? Syifaul linnas, obat kulon jenengan. Jasmani rohani obate Quran. Pusing mikirin apa? Quran sing menghibur. Pikiran akeh, Quran menghibur. Awake lara kabeh, Quran solusi. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'u wa rahmatul lil mukminin. Contoh, jenengan sirai pating krengep. Pating apa? Krengep, cekot. Sirah kaya pecah-pecah. Jenengan goleti ayat sing nyeritakna langit tembledag. Ida samsun kuwirat. Ida samsun kuwirat. Ana apa? Langit terbelah, langit tembledag. Niku diwaca nalika nisore lara banget gara-gara lara untu munggah sira nud. Nggih? Ida samsun kuwirat. Diwaca niku satu ayat ping pira Mas nggo lara sirah rosake akeh. Ida samsun kuwirat, ida samsun kuwirat, rosake akeh, cukup ping 1000. Ping pinten? Karo banyu ya kena, karo tangan disepul disiusapaken saged niku Quran. Paling boten kula jenengan deres Quran ora ketang 1 ayat niku barokahe Al-Qur'an. Inna nahnu nazalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Dijaga karo Gusti Allah, mergane Quran direksa langsung kalian Gusti Allah. Lah kula jenengan kerebelan barokahe Quran niku syifaul linnas. Malih Quran gondonga tempat landhep, maqam mustajab. Teng Quran wonten 1 ayat niki jaza saking para ulama gondonga landhep. Napa? Lafal Allah jejer dobel. Teng Quran namung setunggal tempat. Lafal Allah jejer dobel gandeng.
napa hatta nu'ta mithlama utiya Rasulullah Allahu a'lamu haitsu yaj'alu risalatahu. Lafal Allah jejer double. Lan dongane teng pundi? Di antara dua lafal Allah. Hatta nu'ta mithlama utiya Rasulullah, mandek jenengan donga. Niku jenenge maqam mustajab. Tempat nggondonga dongane landhep. Nggih Bu nggih. Insya kondur mangke dicek Qur'ane. Surah napa Mas Ulin? Al-An'am 124. Catet saged, dieling-eling saged, direkam di WA saged. Sing nomor 3, Quran niku napa? Zikrun mubarakun, zikir sing sae sanget. Bahasa Quran, wa hadza kitabun anzalnahu mubarakun. Quran niku barokai gede. Napa malih masyarakat Ampel Sari, lho ibu-ibu kan nek sedurunge mangkat ngaji kaya niki kan sing mesti teng dalem deres screen nggih Bu nggih. Oh nggih panik ibu-ibu hebat Ampel Sari kaya niku Bu Lurah, mangkat ngaji mesti deres. Paling ora rong jus nggih Bu nggih. Top. Top. Mesti rong jus. Jus melon, jus alpukat. Masya Allah. Inna Qur'anal fajri kana masyhuda. Ibu ba'da subuh sing dicekel Quran, candak Quran, deres Quran. Niku nek endi masyarakat Ampel Sari bar subuh, rambung subuhan wiritan donga cekel Quran, mabak srengenge munggah, fajar menyingsing menika, fajar menyingsing. Ya bener sih. Niku fajar sitik kemudian katon sedoyo jenengan deres Quran. Niku ketika masyarakat ya ora ketang sa ayat, ora ketang sa surat tobu, ora ketang selembar serai nggih Bu nggih, diwaca Qur'ane niku malaikat sing gawa BLT sami rawuh. Malaikat sing apa? Gawa apa? BLT, bantuan kecerdasan, bantuan kesaenan, barokah sami mandap, lare-lare ben dadi bocah saleh, garwa ben dadi saleh, garwa wadon sing salehah, umahe adem ayem. Mulane kula ditang-leti, Mas Ulin dalem angger gawe umah apike ngadepe ngendi? Ngadep sing apik, nek takon ngadep sing apik, ngadep ngetan. Nek ngadep ngulon kepriwe? Umah ngadep ngulon ya apik, tapi nyekseni srengenge mudhun. Lah kepriwe? Ya mandan silo. Kaya niku nggih, karena umah nyaksane srengenge mudhun, biasane wong kudune sing lenggahe umah kuwe jembar segarane gede pangapurane. Rasa tak terus-terusna kenang apa diarani jembar segarane gede pangapurane, kadangkala sipate wong tua ya kudu jembar segar gede pangapura. Ponakan pada dolan ya sing dadi pedolanane sabar, mantu ora gelem tilik ya wong tua sabar. Anak nek lagi bulan Syawal gawa putune wulu digawa kabeh, senajan tekane orang gawa apa-apa tapi balik gawa apa-apa ya wong tua sabar. Kadang kala putune digawa kabeh, anake mung nyongene wong tua 400.000, lah putune wulu digawa saben putu siji 50 bubar. Akhire bubar kabeh gedang setundun digawa kabeh. Ya wong iki sipate wong tua ya jare kon sabar, jembar segarane gede pangapurane, umah ngadep ngulon gede sabare. Ya ora apa-apa, wong tua ya gede sabare, panggonane wong tua srengenge ngadep ngulon. Ngadep ngidul apik, ngadep ngalor apik, tapi secara umum kula aturaken arep ngetan, arep ngulon, arep ngidul, arep ngalor, arep ngadep dhuwur sisan kaya umah Patrick. Gledak kaya kamu kayak ketrok ya Mas. Oke ketrok lawange. Lah, ayo arep ndi Allah terserah. Sing penting umahe aja kaya kuburan, maksudnya ora tau nggo salat. Sing penting umahe aja sepi
sepi saka apa? Saka deres Quran. Nggih Bu nggih. Arep umang ngulon ngetan ngidul ngalor sing penting umai barokah. Kenang apa? Nggo salat. Kenang apa? Nggo deres Quran. Umai barokah. Amin Allahumma ya robbal. Nggih Bu nggih. Terus mali ibu nek deres Quran niki barokah Al-Quran saged menghambat penyakit pikun. Carane kepripun? Oleh deres Quran diwaca karo tulisane senajan apal Quran. Kenapa? Memandang mushaf Al-Quran barokah. Dipandang, dideleng, disawang 5 hal dadi ganjaran. Siji nyawang Ka'bah. Kang kadoan lah disawang Ka'bah barokah. Ganjaran. Ibune langsung bunga. Masya Allah, alhamdulillah Mas Ulin. Pripun Mbah? Kula berarti nang Ampel Sari ya ganjaran akeh banget. Lho nang apa? Lah kula niki dina-dina nyawang Ka'bah. Lah nang endi? Sajadah. Ya muga-muga kula jenengan saged sowan ziarah Mekalan Madinah. Amin Allahumma. Sing nomor loro, memandang mushaf Quran. Dibuka Quran, dibuka nembe dibuka kurung diwaca, nembe dibuka dilihat-lihat tulisane niku barokah. Napa malih diwaca, napa malih deres, napa malih ngamalaken isine Quran. Nyafaati kula jenengan. Barokahe mukjizat sing disenengi banget karo Kanjeng Nabi Al-Qur'an. Sing nomor telu, biwajahil alim, memandang wajah para ulama, memandang wajah para masyayikh niku dipandang angsal ganjaran. Janipun memandang wajah Nabi, kan kita orang menjamani Nabi, wajah Nabi, memandang wajah zuriyah Nabi, memandang wajah pewaris Nabi. Sopo? Al ulama warathatul anbiya, para ulama masyayikh wonten petanahan. Nomor tiga nomor sekawan, memandang sing angsal ganjaran mripat kulon jenengan dadi sebab tumurune ganjaran mripat kulon jenengan. Nomor kawan adalah memandang wajah orang tua, wong tuane piyambak. Memandang wajah orang tua dengan penuh tatapan bekti. Insya mulane sing ngesi urip wong tua direksa sebaik mungkin. Lah nek wong tua sampun sedak ditongani dikirimi. Kadang kala ya ziarah nyang kuburane, kadang kala kulon jenengan sregep maring kuburan wali sangat tapi ora gelem maring kuburane wong tuane dhewek. Wong kanak-kanak wong kene ta ora? Berguduk rong bis numpak tayo, bis ya kan tayo. Numpak tayo, numpak bis apa sing ora patang rambuan, rong rombongan, telung rombongan. Set ndi yuk ziarah wali sanga lha ngendi Magelang gari ngalor Semarang gari mudun ngetan Demak ngetan Kudus ngetan Sunan Bonang Tuban ngetan tekan Mojokerto garing Majakerta kurang atuh ngetan maning Surabaya Sunan Ampel. Iya mana rong dina telung dina dilakoni apa sing ora top jos nggih, tapi usahakan pada ziarah krihin nyang kuburane wong tuane dhewek. Lah senenge nganang-anang tapi sing perang ngene dhewek ora dicandak, kowe pada bae jenenge ninggalaken barang wajib ngoyok barang sunnah ninggalaken barang wajib, kowe pada bae mempeng tahajud tapi ora subuhan. Lho iya tahajud apik wong bagi Kanjeng Nabi adalah wajib bagi Nabi. Tahajud niku wajib kaya dene 5 waktu kulun jenengan niku, tapi bagi kita sunnah yang sangat dianjurkan, tapi enggak mengalahkan apa wajibe napa subuh tetap inggil kelas subuh. Lah ya kadang kala kita mempeng pengen tahajud pokoknya nyong kudu tahajud jam pira ya 2:30 akhirnya turu bareng ngisa jam 11:30 kuwatir keliyep tekan subuh akhir ora turu. Sementing kan wis turu jam 11:30 nglilir lah nyong kopela jam arep lek-lekan bae tekan jam 2:30 nyong wis turu iki. Kan kaya niku tekan 2:30 sembayang wiridan jam 4 wayahe meh manjing subuh ngliyep labas tekan jam 10 kapriwe jajal
Jadi ngoyok barang sunan ninggalaken barang wajib. Nggih, mulane monggo ziarah nganang-ana, ziarah mriko-mriko, monggo sareng kula nggih seneng ziarah. Ayo tilik para luhur, tilik para masyayikh, tilik para wali inggih, tapi jangan sampai mengalahkan bekti kula jenengan karo leluhur piyambak, wong tuane dhewek nggih Bu nggih. Nggih Bu nggih. Insyaallah. Alhamdulillah. Nomor loro barokah Quran syifaul linas, sing nomor telu zikir sing paling sae, zikir deres Quran. Niku nggih, monggo sareng-sareng katuran panitia muter kotak monggo ya, muga-muga yang gawe duit lah ya. Ujaku ujaku miki dileboni duit nang bojone, ujaku mau iya. Bojone ramane anu bolongane kecil kan Pak, digedeni mengko nggih. Sementing artone temu alhamdulillah kan ngeleye. Ya gue. Bon, nadane Mas, Soli wasalim dan nadane. Sing dhuwur bae ora apa-apa nyong seneng ora dhuwur kan depan angel. Iman temen wong sugih ora sembahyang. Iman temen wong sugih ora sembahyang. Nabi Sulaiman sugih ya sregep sembahyang. Nabi Sulaiman sugih ya sregep sembahyang. Sholli wa salim daiman ala Ahmad. Sholli wa salim daiman ala Ahmad والأصحاب من قد وهدى والعلي والأصحاب من قد وهدى. Sarang-sarang sholli becik, bocah cilik-cilik jejer maring-maring, sandangane resik, tumindake becik, sandangane resik, tumindake becik. Sholli ilmu dadi wong agung, dadi wong taat sarta bekti bapak biyong, dadi wong pinter seneng wewe sregep tetulung, dadi wong pinter seneng wewe sregep tetulung. Sholli
sembayang iman temen wong bagus ora sembayang Nabiullah Yusuf bagus rekap sembayang Nabiullah Yusuf bagus tekun sembayang sholli Rasulullah salamun alaik ya Rabi'a syani wa daraji adbatay ratal alamin ya uhailal judi wal karami ya Rasulullah aman tunungi rasa tondo yen iman sabar nerimo ajan pas-pasan kabeh tinakdir saking pengiran ya Rasulullah Jeng Nabi Muhammad melampah dalu kaya kilat Allah paring iku mujizat diderene Jibril malaikat Kanjeng Nabi dumugi misi sowan yang Allah kang maha suci nampa dawuh kudu dilakoni limang waktu sedina sewengi ya Rasulullah salam Allah Allah al-Fatihah deng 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 ceng sip beres kan Allahumma sholli ala Muhammad langit siji Nabi Adam langit loro Nabi Yahya wa Isa langit telu Nabi Yusuf Nabi sinten Yusuf sing mau ngendikane napa sesuatu tergesa-gesa memang ora apik tapi illa kecuali 5 perkara
fa innaha min sunani Rasulillah. 5 itu dadi sunahe Kanjeng. 1 enggal it'amud dhaif, menyegerakan menjamu minuman makanan semampu kulon jenengan kepada tamu. Anane banyu kopi, anane banyu degan, anane banyu setrum, anane banyu udan, nggih semampu kita. Nomor 2 wa qada uddaini, enggal-enggal nglunasi utang. Utang omong, utang duit, utang tembung, utang nadar. Lah kita dadi wong Jawa kan kadang-kala seneng nadar, kapanane yang kok nyong bakal apa, kapanane putuku apa nyong bakal apa, kapanane anakku apa nyong bakal apa. Wong Jawa seneng nibakna omong. Ya angsal-angsal nadar inggih, tapi abot renggane. Gelem ora gelem kudu ditunaikan, kudu dibayar. Enggal-enggal ngelunasi omong, utang omong. Bahkan anak penyakit gara-gara omong. Yang ilmu Jawa dibuka maning kitab Jawa. Penyakit tekane gara-gara 5 perkara. Apa? Tirta wana sabda guna lepas, tirta banyu wana alas angker nggon-nggon angker, omong sabda nomor 3 omong somong. Kadang-kala anak wong mriyang marine gara-gara njaluk ngapura tok wis. Kayak ngana njaluk ngabar maring wong kae mbok menawa dadi marine. Alhamdulillah ngesuk dadi matine. Lagi ya berarti wis los wis ora ana urusan nang alam dunya niku Bu. Mulane ngarana mayit ditokna kae kan kadang-kala mbok pilih wonten napa sarusiku perkara utang-utang monggo kalau ahli waris. Lah niki disekseni mayite sae nggih. Kadang-kala langsung meneng bae. Gue malah kesu. Mulane di napa rambungi urusan sing urung rambung nang alam dunya. Lah niku sabda omong-omong mriyang mari gara-gara omong, jaluk ngapura, jaluk legane. Sekalipun ora diwiwahi pangapura ya terserah, sing penting kene dadi hak anak Adam wis jaluk pangapura. Kaya niku nggih. Nah, nggih Bu nggih. Tirta wana sabda guna gawe-gawe lepas kersane Gusti Allah niku kaya niku. Dadi intine poin nomor 4 ana penyakit gara-gara omong. Kadang-kala rezeki ora mentas-mentas, ana omong sing urung ditunaikan, ana sing gatol-gatol, ana sing ngel-ngeli gara-gara omong saomong tembung saucap rongket sap. Nggih napa nggih Bu? Mulane monggo niki masyaallah omong sing ati wong kula jenengan Jawa gampang nadar. Lajeng napa malih sing nomor 3 wa tazwijul binti, menyegerakan nikahaken anak terutama binti anak wadon. Bapak-bapak sing duwe kagungan putra putri jenengan punya PR gede urusan anak wadon anak gadis sampai ke jenjang pernikahan. Lah mas Samratul hikmah ingkang dereng nikah sing sabar. Nggih Mas. Wonten bapak-bapak ta sabar ora sabar ya kenal lah. Sing duda nggih wonten sing duda. Nggih wonten. Ya sing sabar nggih Mas. Duda ya ora apa-apa, bujang ya ora apa-apa Mas. Tapi kembali ke awal Quran malih. Sing jenenge mengko kados kulon jenengan mas-mas nikah memang apike mahare sing akeh apike. Bagi wong wadon mahar sing paling apik sing murah, maksudnya tidak memperberat. Bagi jeneng lho, seorang perempuan lho. Tapi bagi wong lanang kaya gula mas-mas niki Samratul hikmah mahar sing apik sing akeh tur rupane banda sesuai Quran dawuh wa ataitum ihdahunna kintoron banda pewean sing akeh. Kan kadang-kala karena kita nonton sinetron mahare apa Bu? Seperangkat alat sholat nggih angsal cuma uwal saking sunai Kanjeng Nabi. Karena apik-apike mahar tumrape wong lanang adalah pewean sing kathah, pemberian sing kathah rupane banda, rupane harta. Wa atun nisa soduqatihinna nihlah.
pewean sing kathah, pemberian sing kathah. Lah tumrape wong wadon, mahar niku sing paling murah. Tegese tidak memperberat calon misua. Calon apa, Bu? Misua. Calon suami. Aja nganti lho ibu lare-lare gadis petanahan ngomong karo sing lanang pacangane. Mas nyong gelem dibojo sampean. Lah terus tapi nyong njaluk mahar. Mahare apa? Alun-alun. Apa temen ya? Kaya Roro Jonggrang njaluk candi ora sisan gue ya. Heeh, nggih. Mahar sing paling murah, sing paling apik tumrape wong wadon. Tapi tumrape wong lanang, karena wong lanang dituntut berusaha, pewean sing kathah, pewean sing berusaha, pewean sing akeh. Utang pripun Mas mahare angsal sah tur angsal. Pewen sing kadang nggih Mas. Ya kula kepengin krungu esuk Ampel Sari ana wong lanang nikah Ampel Sari, bujang Ampel Sari, mahare kula kepengin krungu. Paling ora ya sapi papat. Lalu pengen laporan maring nyong, alhamdulillah Mas Udain wis tak lakoni. Apa sih Mas? Sapi papat wingi, alhamdulillah. Tapi dalam bentuk sasetan. Lah siapa Mas Ako? Sapi papa dalam bentuk saset. Siapa? Masak rasa sapi sih ya. Pewen sing akeh, pewen sing kathah. Nggo ngapa? Asuransi bojo. Walaupun tidak, ya kita berusaha semaksimal mungkin. Wong wadon tidak memperberat wong lanang berusaha engko ketemune apik sedaya. Allahumma. Dalam kata lain kaya bulurah napa? Semugi-mugi diparingi Ampel Sari adem, ayem, tentrem, panen barokah, ingkang pedagang lancar laris barokah, ibu lurah selamat waras barokah amanah sehat, selamat sakeluargane, masyarakate makmur subur tetandurane. Amin Allahumma amin ya Allah, amin ya Allah, amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Sarang amin. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa karimina wa syafina wa dhahrina wa maulana Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa ahdika mastata'tu an bika min syarri ma sanatu abu'u laka bi ni'matika alayya wa bi dhanbi faghfir fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Rabbana dhalana anfusana wa lam tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna muttaqina imama. Rabbana hab lana min sunnati Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin sholatan tunajjina biha min jamil afali wa nabataqdilina biha jamil hajat wa tutahhiruna biha min jamil syahid wa tarafuna bi'adaka ala darajat wa tabilaikuna wasala ghayat min jamil rahmatihi wa batil mabatinaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma nas'aluka salamatan fi dinina wa awadul jasadina wa barakatan wa rizqina wa ziyadatan bil alimina wa tawbatan qabla al-madina wa rahmatan 'indal madina wa maghfiratan badal madina. Allahumma habina alaina fi sakaratil madina wa najatan minan nar wal hamdal hisab. Allahumma kitra kitri suki sapi suki pari, Allahumma kitra kitri suki bebek suki meri, Allahumma ubat-ubat bisa nyandang bisa ngeliwat, Allahumma ubat-ubat Ampel Sari petanan Kebumen paringana selamat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa alihi wa baraka wa salam walhamdulillahi rabbil alamin. Bisiril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu. Walhamdulillahi rabbil pangapunten para alim nggih kepareng somorawuh Mbah Habib Syekh, Mbah Fadhur Rahman, Mbah Qutaifah, Mbah Zainal Ali lan sedaya para nggih kepareng somorawuh ingkang tansah kula mulyaken kula hormati, para punden para luhur kepareng ndereh berkah ingkang tansah kula mulyaken lan Bu Lurah, Bu Umi Maskana. Nggih, lapat kula pangapunten sedaya grup Samratul Hikmah. Nggih, muga-muga lancar barokah. Panggi malih benjang-benjang nggih. Matur nuwun kula rega besar Ampel Sari kula terkhususipun Musholla Al Ihsan RW 3 RT 6. Lapat kula pangapunten matur sanget sedaya para rawuh. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Paringi serat penjajah nggih Mas. Ya, nadane nggih, nadane Mas, pinten? Biasa. Kawula cilik padha nelongso sandang pangan dikurangi kaum wanita dibarakoso kaum priya padha disiksa akeh wong kerja paksa ngorbanake sanak pati lan tangga saka wong Jawa netang bondo sebab kita marang bondo sareng kalamun dimula yumalu sabau tagazza angkaulin wa fi'li wa niyati bihi as-sabihi lidai wa nuru dalilun tangannya di atas sareng-sareng kubu kawula cilik soal katut aku dipunika agemane saben wengi lan saben rina kukur sampai saben dina sebab srakae panggede padha mikir wetenge dhewe padha ngrasa sekarepe dhewe sareng kalamun Allahumma shalli ala Muhammad